Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini hampir maghrib ya. Saya udah matengan teman-teman, agak kesorean ini tadi. Tadi rencananya pengen ngabuburit, tapi ya nanti kalau ada waktu ya kita jalan. Tapi ini saya belum mandi ya. Di sini saya mau mandi. Nah ini rencananya saya mau bagiin sayur ya. Ini saya masak spesial enak ini. Nanti saya bagiin ke saudara. Nah ini saudara saya yang saya kasih Yusarni ya. Tadi yang ngasih bahan mentahnya. Jadi kita kayak setitik-setitik soalnya ya anune lawuh. Domo-domo iki setitik. Nah, iki yang untuk kakung, ini untuk mawek sedikit kalau mau nanti ya. Ada daging-dagingnya gitu. Ini tetelan campur babat ya. Nah, iki Mbak Nong, mawek, kakung dan saya kebagian teng segini. Tadi ada telur sisa godokan ngono tak cemplung nih mantul. Wes. Oke, saya siap-siap mau mandi dulu terus nanti delivery ya. Yuk ikuti videonya terus. Wes yuk teman-teman ikuti ya. Saya mau sambil ngabuburit. Ini agak. Nah, masih terang ya iki dinggo mlaku ngabuburit e anu iki. Lumayan waktunya. Ini termasuk kilat saya tadi mandi sama Yuna. Cantik mah dewe ning gudung. Bali lah wis rampung urung ya. Jarene arep melok. Bali lah. Ya Allah, Yusarni paling cik masak. Wes ganti. Arep ngomentar ndi? Lan di mamamu. Nyo sayur. Nanu, babat. Hah? Sayur babat. Iya. Lah ngerti orang tetap. Malah seger. Ama. Ndi Lila kayak ya Lil. Kita lah. Selak mengide. Tak bagi sedikit mong tak ndem-ndem mama jana. Iki aku nari dhewe. Heeh. Ndi, bocah ndi? Ki ayo. Oh, ya wis. Nah, yo ngono kerja sama. Lanang wetok masak. Lah roti vlog iki mau. Nah, ini mantul. Ini nikmat sekali kalau untuk berbuka puasa nanti. Sewenengane trek dudu terus kolesterol. Kek tak tambahin dudu ya an. Babat. Ini guys. Yang empuk-empuk saja. Kayak terong kan empuk. Wah, nikmat sekali. Masalahnya giginya itu sudah. Giginya sompong. Wes iso ngetokne ra? Mantare. Arep jalan keluar mau ngabuburit. Oke, ini anaknya Yusarni minta diantar mau cari sesuatu ya. Dan ini sekalian saya mau ke rumah makwek dulu nganter sayur terus jalan-jalan sore. Ini jarang-jarang sekali saya jalan-jalan sore soalnya waktunya enggak enak. Iya, Dek. Oh iya, arep bonceng karo Mbak Lila ya. Kok enggak mau montor lali aku. Pakai motornya Mbak Lila yang bagus. Aku dicangkeng apa didawa kurang kok tahu ora di duwe. Ah, bersama ndak ini. Lek sing nyetir sapa? Sampean iki. Ya wis kayak ya. Udah sembuh. Kasihin kakung. Wih, mama sing ora pedes wih nek gelem nek daginge tak pilih nih mau. Kis mak murung. Kon maem. Ngantek sedina ora rene. Godhok kuwi iki suwine pel lho. Anu kuwi. Iki nganune adae suntakan gek tak ngungak mama kah. Sedina ora roh. Kuwi sing iki nggone janah kene tak cangking. Jana Rene ora ya? Ora, sing Rene ngantuk mbimbing. Oh, ya wis ben ku tak cantol ning lawang wae. Mamak ning ndi? Kuwi sing ning nggon cilik plastik cilik kuwi tak pilihne sing enek daginge. Gek
sini anu ku campur-campur. Wis gek suntak engko tak anune adae tak gosisan. Lek Tony. Dah lama enggak menyapa. Halo. Halo subscribe. Teman-teman. Wes. Teman-teman jenggotku nyopros, rambutnya gondrong. Wes ora kekurus tenan iki. Sesuk tinggal ning rumah sakit. Wes. Nengok mak wek di kamar. Ngerungokne apa kuwi? Lho, wes. Kuwi tak kok nang kresek meh tak cangking. Kayak nganu buka. Lho, lah kok disuntak kene? Ya men kok. Kuwi sing ngene mamak kuwi engko kleru. Ngeranu dipangan Tony ora roh sing ora pedes kok. Mak, kayak maem ya. Aku arep anu nang pasar. Ah, ya wes, kono ngletak oh. Ben ngrungokne ceramah ning kamar. Heh, kayak maem iwak, enak. Nah, baikar nih pasar. Wes yo ikuti kita ngabuburit dulu selak wengi. Nah, ini sebelum ke pasar kita mampir dulu ke warung. Wonge wes lunga. Gak ada orang, cantol ning arep apa mburi ya. Oh, lah lampu wis mulai dhewe lunga. Taruh di belakang dia ada sedes kucing ora ya. Stop. Ndak. Kene. Lunga lho. Paling lawang ae. Ini cemer ya. Pokoke kene lah, engko tak biel. Nek jan kucing payah. Wis yuk kita ke pasar. Nah, iki ada kameramene penak. Wis yuk lanjut lagi. Oh, kandangnya Mbak Nong udah hampir selesai ya. Selesai kayak ini. Garek nguruk kuwi. Tanahnya datang. Alhamdulillah, wis kita jalan lagi ya. Rame nih. Semua ngabuburit. Rambutmu ketok lho. Mbak. Padha tripod.
non kalau rapopo iku nggo pelajaran nek sesok boleh sing apik nek sing anu sing rapopo lah ya Lil kuwi rapopo ya siki ae rapopo sing penting ati-ati nggo nek anu gampang jepret kuwi karo tuku apa eh sing Yuna enggak pengen naik situ wis gede ya mau beli apa gendok gendok lagi habis dari sembuh dari sakit tok ya enggak minum es tok ya ya jijik mainan terus enggak boleh minum es dulu di bakule ya wes nang beli yuk tak antar ke Mbak Lila lagi nunggu nganu ganti kartu ben enggak lemot. Beli bang, milih deh, milih. Nah. Bengeng di. Ayo, milih. Petan, selak maghrib. Nang dok. Macan tanteng. Cari kembang api. Eh? Ya. Ini. Ini. Yuna beli bakso. Bakso tusuk. Gak pakai sambel satu, yang satu pakai sambel. Lila gelem tau nggo sambel? Hah? Iki waktune ijik iki, dadine sik go anu, munyer-munyer. Kene iki. Hah? Yuna arep ditraktir kene nang Lila jak medhok ning kene. Ditraktir sama Lila. Apa tak gilil gula aren tuh? Gula aren mbak. Kupiro Lil, kupiro. 4. 4 Lila. Lila mau ngeborong gula aren. Cendol gula aren. Seng Yuna enggak usah ke es. Kowe nggo es Lil. Seng sitok ora nggo es, Mbak. Nggo kenduk Yuna. Nah ini udah borong es. Ini yang satu udah saya bawa nih ya. Nduk ceblok nduk. Iki wis adan teman-teman. Mau ngantri gek terus tripote malah keri ndadak mbaleni gak aku batal nih ngombe pukari gigi cacah wis ngombe es Yuna urung diombe cendole sing gak pakai es wis siap kita pulang ayo pulang pengen nganu gara-gara tripot mbual ning pasar lek wis debu kok kuwi wis aku tak terus aku ngantek nganu padha-padha yo kita pulang. Alhamdulillah nyampe rumah pas buka puasa. Lagi untuk es campur ke? Wah mantul. Tapi aku rakumah ngombe es. Iya tapi di tukok nih Mbak Lila mau di traktir anu cendol aren. Bapakmu ngombe apa? Mau es? Bapakmu gidik-gidik nih es. Mulan aku ratuku. Wes kayak mama aku biar mam. Oh gini mau do bagi-bagian mau tak? Takjil gimana? Apa tadi hijau hijau? Jeruk. Campur nih. Aneh-aneh. Is makan dulu. Alhamdulillah, monggo buka puasa. Ki gorengan. Sepet ndak, sopin papa ndak mau anu tempe. Tapi gorengan ping enggak usah. Monggo. Sampean mau suara. Ki pas rasane bumbune. Enak pas tenar.
pelan-pelan. Baik ya teman-teman, ini saya lanjutkan makan dan ini sepertinya saya tutup dulu videonya. Besok jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.